Anggota badhe wonten wigatos menapa Eyang? Ngene Irawan. Aku krungu kabar jare Ngamarta ana menungsa sing jenenge Partadewa. Apa bener? Leres. Gandeng sampun ngertos badhe menapa? Atos Liman, Antareja mripate wis mencorong kaya singa barong. Nek ora ngati-ati bakale bilai. Meneng asik Dresasana sing prayitna ya nggak. Man. Irawan nuwun wonten dawuh. Rawuhku ana ing kene minangkani pamundhuting Kengwa Sinuwun Prabu Duryudana. Harya Suman bali marang Astina kudu wis nggawa bandane Bambang Partadewa. Ora susah kakang rembug nyoh iki punjung aku tampan los. Waduh, wis saglar papan raja wing Ngamarta. Ora pangling Setyaki. Ana kene ya. Jaluk bandane Bambang Partadewa. Datang kakean tetangga ayo Setyaki ayo. Apo Wani karo Swatama. Leno pangendamu. Lakon tak tebak jebol dadamu Swatama. Ojo dadak sembarang. Reno, rapi rampus ya. Pamrayan konsen pematian yang paling yakini Bambang Swatama.
Yagi. Candra saku tampan ono. Ya tanpa mengani dosa. Ya ora kuwadukmu, ha. Hancur dening aku wae ya ki marang
Wah. Tangi, Man. Piyai sepuh sari sanggon-gon. Ora betah melek kok melu nyang. Dursasana aku ora turu kok ngger. Kok benjut kabeh sirahe? Sampeyan perang kali sinten, Man? Perang genah Temanja nggih. Lho lha pripun? Sejarahe ngene. Nganggo sejarah barang. Iki mau aku ketemu karo ponakmu Irawan. Dheweke wis ngregancang ana marga karo Wantareja. Aku takon apa bener yen Ngamarta menungsa jenenge Bambang Partadewa. Nggih kula lah melu dadi kandhani. Oh, kowe mau ya melu jejer ya. Allah. Ya wis. Lho. Sing kula takokke niku wau sampeyan le benjut niku enten apa? Swatama perang karo Setyaki. Swatama menang. Sing kandha sapa? Lho kula niki takon kok. Swatama perang kok menang ki lakon apa? Swatama tanding karo Setyaki ora mindha gawe, Swatama kalah genti Kartamarma maju. Kartamarma maju ki dipethuke karo kethek putih mirip Anoman. Wah. Niku anak Anoman jenenge Trigangga kan. Lho, kowe kok wis hafal. Oh, nggih. Pun tau pethuk niku. Karo Trigangga. Oh, nggih. Lu kanca Abu Nemen niku. Abu Nemen. Kartamarma tanding karo Trigangga. Dinggo dolanan lah wong kethek iki tangan karo sikil padha prigele. Kethek mbekes Kartamarma kaget, saut kupinge Kartamarma mulih golek puskesmas. Lah karepku ki arep ngawe kowe ora ngerti kethek iki marani aku. Tanpa sraba-sraba aku dicandak sabukku. Aku digendong digawa ngintak mengetan terus kocapa Citraksi saka kulon nggawa tuthuk kenthongan. Lho nek karepe apik arep nuthuk kethek ning ketheke ndingkluk. Kenging ketheke ora kena cengelku. Pras-pras ora kena kethek iki jer kena gundulku wae. Bareng ketheke gendong kesel aku terus diselehke ngisor. Lenggah ngandhap mriki nggih Om ngene. Aku ya aku ya. Terus dipijeti lengenku jan mat tenan. Wis linggih entuk sendenan dipijeti lho ra mat. Ning tak titeni anggere mat iki ngarep rekasane mesti mburi iki mesti. Buktine ngerti yen aku didokok ngisor Citraksi sing nuthuk ora mandeg malah saya mempeng. Watake si Trigangga sajake ngerti karo lagu-lagon lelageane Citraksi. Citraksi nuthuk nengen ketheke mlembar ngiwa. Tuthuk ngarep mlembar mburi Citraksi lena ketheke waspada. Citraksi ora eling yen Trigangga ki iso mumbul. Bareng sing tentekan kethek mumbul ngono ki tuthuk kentongan mangan raiku. Monyet murang toto pangkat patih tutuki raine. Lah iya. Pun ampun kuwatir. Yen isi cetha pangucaping Dursasana. Sepiro tanggane Trigangga? Karo meneh yen nganti kowe kalah karo kethek iki apa ora ngisini-sini. Lah nggih. Trigangga iki mung anak Anoman kethek mung sak jempolan sikil mongko kowe gagah. Lah nggih. Yen nganti kowe kalah apa ora ngisin. Lah nggih. Kula niku yen wis
samapta ing gati tak tantangke ya nggar. Sesamar ben rene ben nesu wong. Dur. Lah iki cahe. Gila bocahe. Ketap-ketip sajak ora gondro. Wah. Ketek kene anak anoman wah dandane wis nyenengke. Jarike ijo. Wis aya ana ngono nggih. Mang pengestoni, Pan. Ya, tak pengestoni. Ketek keplek elek. Aja ketap-ketip, kowe jenengmu Trigangga, ha? Iya, aku Trigangga. Yen ana satriya sing braok ora pangling jenenge Dursasana. Iya. Dursasana. Pangeran Mangku Bumi Ngastina, ha? Kowe wani karo satriya saka Mangku Bumen. Aku ora wegah tanding karo Raden Dursasana. Kowe arep nyekel aku. Iya, nyoh cekelen. Nyoh cekelen. Kowe bisa nyekel aku padha karo bisa nyekel angin. Wah! Sepiro bianggamu candak tempiling. Ora mati arep weruh nggone kowe. Ndelake. Yen mung munyuk kaya ngene banggane sempiro. Mereo. Oh, pujeke lara untu. Akhire sabuh pipimu rantek sandang panganmu arep weruh. Cancut. Cancut gesek. Gak nyerimpet-nyerimpeti. Lingkine sik kathokku. Ben iso trangtung. Mati. Yo. Oh, langgaono. Anane kowe tak gawa ki takon nglangkai aku iki. Aku ki cekane urung tok langkai ngono ki. Durung iso bubuk. Oh, cangcut meneh. Wes tak titeni anggere. Jari kok krungu kethek mriki kok jer melorot. Tak cancut iki kok ngrenjel iki opo? Oh, lalai ya. Slepen. Kok kene sih? Baku mung sithik iku nek nganti api kan? Aduh, tidak. Nanti bang. Minggat. Selepan gue ije. Nora dilo tak tili iki. Colong sing enong. Oh. Loh, ndi? Loh. Wah!
Loh, sing tatu apamu dur? Ayo yo, ketek kene. Ayo. Lho wong ora tatu apa-apa kok biyung-biyung. Aduh. Aduh. Bocah ki sing lara ngendi? Lara apa? Wah, ketek kiri. Ya gini. Oh, ketek mlebu jero jarik. Halo, Yung. Weh, lawaku itu tak pindu terus aja. Weh, pancen Rewondo kurang ajar. Lawang sing ketok emah nyokot kok malah. Medot kolor. Mi gonceng-gonceng langit kalap-kalap kampung. Dari kincangin sang maweh gandrung sabarang katulung. Wukir moyak mayek saking tias bali burung. Para kadang padha sumingkira. Ratu ngawong kok bakal tumandang. Amuk Surakarta Jaya mertamu gerbutreku. Wa Prabu Basukarna. Ora pangling Antarajai inggih kula kang putra Panantarajawa. Mara enggal ajokna kaya ngapa dapure Bambang Partadewa. Menawi wong awangga saged nglangkahi kunarapanipun Antaraja kelampahan pinanggih pepunden kula. Oh, segara matan dene keparet. Monggo kula ladosi wong awangga. Ayo, seblakno dadamu Antaraja. Monggo, sakrasa paduka Prabu kula lados. Mat. Iki kang mak jaluk parat. Ajur mestakamu, he. Antaraja, Kulawa arep ambruk mok gondheli sebabe apa? Kula ngeman wa Prabu. Ngeman priye? Eman-eman piyayi gedhe kok tiba sanggon-nggon. Wah, ya. Aja petak sumbar Antaraja apa kang katon? Badhe ndawaken pusaka kula taminganipun Dadawa. Langga Kyai Jalak mbrodol ususmu partai. Kurawa, ayo dikeracak gaman gar berantem mimis gar.
Duh mati aku. Kulup Tirtanata nggih kula paman. Lamun diterusake tanpa ana guna paedahe sabab apa? Awake dhewe iki mung gumiring marang tindake Kang Rama Sokalima. Mung sabiyantu mula aja nganti ngrampungake lelakon iki. Mongko Kang Rama Sokalima durung katon rawuh awit lagi mampir marang kraton Ngawawu Langit. Mula nggih Tirtanata Gendera Candra Geni diudhunake nggih ngenteni sak tekane Kang Rama Sokalima ngestaken dawuh. Mas Irawan kula wonten dawuh Kakang Mas katon padha mundur saka pataratan para Kurawa wangun wis ora kuat nrenggulangi girijaning para kadang kaluhuran pangandikanipun Kakang Mas Antaraja nanging Yayi aja pegating kaprayitnan sapa ngerti lamun munduring Kurawa mung dadi sarana nutupi marang gone bakal nyungsun kekuatan. Mekaten Kakang Mas. Ayuh Yayi ing kandhak kanthi ngaso sawatara lan dawuhna para wadya. Kenawan kinen padha baris pendhem yen bengi baris kenjer. Sewanci-wanci ana parang pukongan kandha aja nganti mindha gawe. Kawula nuwun inggih ngestuaken dawuhipun Kakang Mas Antaraja. Ya telanyon ninggalan ilanan lara pandampun sarang pemberenan online. Nembang tengoro mundur sawadyane nadya kundur marang jroning puraya Caleng kukila kang katrajang gige
samiwa hamariki ri ora karo sang so yo sang palayuning bala pusah pasih ambelasah lecek oleh jogan ilase ngajang paparangan watang samya putung tumbak potho keris bengkung tameng ketingal sempa kaparapal katingal semebar tanpa wicalan kaselo-selo kuwandaning wadya ingkang sami kapagut ing pupuh saweneh ana ingkang hanjer babah handepani bantala labet suwek dadane binabat dening bedama ana kang ampung kari gembung glundung pisah lawan mestaka labet kapagas dening Trisula. Malah ana ingkang sempa pundhake labet kapupuh binti remuk balunge kaplindes dening kreta. Ana maneh ingkang kecamestakane labet kenging sinabet dening gada. Pepes tangane perung kupinge grumpung irunge sedaya wis datan sambat labet wis konsetan jiwa dadi korban ana madyaning paperangan. Batang gajah bangki kuda menyang remukan kereta warsa klawan diwa jelalayu kang wis sepit rontang ranting. Tinabrak gondo sengak hamambek anampek dodol labet saking kukusing Sendawa menyang gala-gala ingkang taksih katingal kumendeng. Cawuh kelawan gondo harus sabab ludire ingkang utah ana madyaning palagan. Ludire ingkang utah ana madyaning palagan. Nalika mangke Patih Harya Sumansigra dawuh dhateng ingkang putra Sang Tirtanata kinen angunduri baris. Gendera pusaka Kyai Candra Genik segera tinarik. Kacih lamun ta wis mungkas inggih Bandayuda. Mulat Sang Hanantaraja. Sigra dawuh kelawan para kadang. Kinen marayit nani lampah sampun ngantos kalabetan mangsa ingkang amomor sandi. Mundur saking pabaratan kaya wis ngancik ing wanci Madya Ratri. Sang saya dalwara sabya kang lintang gumedhap Iste sunyo tengah wengi lumrang kandaning puspita karangyan ing pudyanira Sang Dwijawara mrengeng lir swaraning madu bronto manung sungsarining kembang puruhing mangsa Madya raras inaras gatining kandha
kudup kumedhap kadya gedheping kenya kang tinari krama karana karuna datan karenan ron-ron panjrahing siti. Tidhem permanem pranarang tilaka taman candra kirana awrendah hangaila pinarbawing suryatri sinawung gitaning brahmana kang kepadaning sih. Ing mangke dipus mugi tengahing dalu yekti dereng sambeting kandha. Hamung sinambet kilurah Petruk ketingal tetenguk. Sarwi nyekar sinom hamemetri. Lancine was gara Satriya kang gantor teki semeti gayo geyang nganing kayon kayung yon merera raja Datan kanton kang miring punakawan seneng indah
Kakang Bakyu lali welingku yen kowe lumaku ngelu kesusu kepriye supaya selamat kanggane pasape wayani kula nyuwun tulung salah setunggal nun Montor balik jungkir akeh korban ketrawasan dolae masake sing kandhang anak sapine masoter masang brana aja padalena eling atatae nyawa prayoga ngaturaken penuwun ingkang tanpa upami kala wau kula medal sinartan lelagon sinom memetri kadhawaken lancaranipun pindah srepek memetri sareng kula dumugi ngriki kula nembang namung tembang kula menika kepengin ngemutaken dhateng para kanca-kanca sopir ingkang kula emutaken boten namung sopiripun kalebet ingkang sami nyabrang dalan inggih kula ingetaken mila suraosipun Kakang Bakyu aja lali welingku yen kowe lumaku ora perlu kesusu yen ajeng nyabrang niku kudu noleh kanan kalian kiri enten kendaraan napa mboten menawi suwung nembe nyabrang pamriye supaya slamet teko nggone Mas sopir mbok yo mikir pola wali sopir dielingake wadene ya maksi akeh korban kang ana dalan sebab saking menapa saka majuning kahanan mundak dina mundak sasi mundak taun wong mundak akeh kendaraan mundak akeh mongko dalane ora mundak mila kedang etos-etos marga mung dumunung ana kesadarane si sopir mbok yo diwejang dina ping 7 nek ora sadar pengendaliane si sopir ya wis muspra monggo nyatane sopir niku nggih nyambut gawe ngupaya boga luwih-luwih nek dudu montore dhewe kudu ngati-ati aja nganti gawe kapitunane sing duwe kendaraan montor balik jungkir akeh korban kedramasan dolae mesake sing nyandang anak rabine Mas sopir aja sembrono aja padha lena eling tatae nyawa lho genah niku siji sopir loro kenek kudu ati-ati karena iki bayare wis sithik nek bengok seru aku anggere nonton kernet gandulan lawang monggo ayo ngriki nganti ora njogo keselamatane besole ayo wong duwe kendaraan mono sarapan ini ora nyampe sole mo dasar neng kono kepethuk waris lah malah ora mbayar awake tobat gumyak ya sabab olehku kepengin nglipur nyang awakku dhewe nderek ndara mongko ndara sowan pepundhene yang Saptawarga Ponokawan dawi ngenteni ana ngisor sajake ndara ya duwe palipirma sing diparangke nderek mung kakekne Semar Gareng Petruk Bagong kuwi padha keri ana ngisor nggih wis aku karo bapakmu arep munggah nggih paturi minggah mumpung prei aku ya tobat
Anggerin tembung munggah kok kabeh do krasa iki istilah. Nang omah ya nunggu apa wong. Mula ya nglipur awakku dhewe ngene iki. Senengku ya nek kumpul kanca-kanca ngene iki kok. Anggere kanca-kanca wis kumpul nglumpuk gek dicepaki gamelan. Ha tobat. Umurku ki tambah. Anggere kanca-kanca mulih wis mbaleni lelakon lawas. Wis naliyane ngrembug iki utange jek pira? Sing wis didol apa? Awong pancen duduwe iki ya dienggo celengan kuwi. Kepengkok ing Pancabaya aja nganti bayane balenjani. Nek pinuju reja ngono wah sikil wis digelangi. Lewedok tukoke kalung, waduh. Nek ora umur 2 sasi kok piye. Ngeningge. Lah wong nyatane yen ora metruk we direwangi budidaya. Kancaku wis tak kandhani jroning penehi iki ayo padha tirakat. Ngurang-ngurangi. Ora kok ngurangi ya pancen ya kurang kok. Yen pinuju penehi iki ya ngibadahe ditekuni nyuwun karo pangeran. Tengah wengi tahajud. Ben paringi rejeki. Ora. Anggere jokon latihan malah golek-golek sing delik gitu. Tak cepaki langgar iki aku ngelingke nyang kanca-kancaku. Malah emper langgar go main. Aku ning ngrasake coro-coro iki wis. Marga ngelingono yen menungsa urip ana donya iki diwenangake srawung 5 perkara. Sepisan srawung bab panembah kaping pindho srawung tumraping negara kaping 3 srawung tumraping bebrayan kaping 4 srawung tumraping alam geneping 5 srawung tumraping kapribaden kudu dinggoni kabeh. Yen wis bisa nggoni srawung 5 perkara mau, tak kira bakal nyedhaki nyang kasampurnan oleh urip. Cinaket dening wahyuning Ilahi. Srawung tumraping panembah, wong urip wajib manembah marang pangeran ngelingono yen dadi titahing Gusti. Sungkem ana ngersaning Gusti kang ngakarya jagat manut agama lan kapercayan kang padha dirasuk dhewe-dhewe. Jroning padha nindakake manembah marang pangeran wis ora perlu mbedak-bedakake marang cak-caning panembah. Marga ngelingi lamun to manembah marang pangeran iku ibarate kaya wong lelungan. Ana sawenehing kutha kang tinuju, nadyan beda-beda dalane, nanging siji kang kaesti yaiku manembah marang pangeran. Marga nek nganti ketungkul oleh padha mbedakake cak-caning panembah, mengko lali oleh ngibadah, njur malah padha padu. Lho ngibadah kok dienggo padu iki terus apa persoalane rak wis ora cocok karo dawuh sekawit. Menika ing bab panembah. Kaping kalih srawung tumraping negara. Gelem ora gelem menungsa kudu ngrumangsane yen uripe winengku dening negara. Ya arep mapan utawa ngeles pucuk gunung ning kabeh mau winengku dening negara. Kudu manut marang pernataning negara sebab negara niku duwe pernatan. Pernatan sing gumelar kuwi dudu gaweane wong sak golongan. Ning gaweaning kabeh bebrayan metu saka wakil-wakil kang padha dipercaya. Mula jroning padha srawung marang tumrap negara ora perlu padha mbedak-bedakake kuwi klambine apa, agamane apa, angkane pira, wis ora perlu dibedakake. Sing wigati kudu manunggal cipta rasa karsa perlu kanggo makarya bebarengan. Waktu niki negarane lagi bangun.
awake dhewe najan ora entuk perintah saka sing wajib ning rumangsa duwe kewajiban melu nyengkuyung marang lancaring wewangunan. Bisane lancar wewangunan mau yen wis kanggo sangu rukun, nek ora rukun oleh bangun ya ora iso lancar. Mongko wohing wewangunan niku mboten mung ajeng dirasake wong sak golongan tok. Ning kabeh bebrayan padha melu ngrasakake. Mungguh wohing wewangunan ingkang nembe dipun tindakaken wekdal menika. Menika ing bab Srawung tumrap negara. Ping 3 Srawung tumraping bebrayan. Monggo nyatane negara kita menika dumados saking pinten-pinten pulo. Srawung marang bebrayan ora perlu mbedak-bedakake. Kuwi suku apa? Kuwi budayane apa? Ning sing wigati kudu manunggal lahir karo batine. Nadyan to beda suku, beda agama, toh wis nunggal basa, nunggal bangsa lan nunggal negara. Kaping sekawan Srawung tumraping alam, menungsa urip kudu ngerti marang kahanane alam, aja sok demen ngrusak marang isen-isene alam. Marga urip niku kedayan dening dayaning alam, buktine mangan saka paringing bumi, panas saka dayaning geni, seger saka dayaning banyu, uripe saka pakartining angin. Mula gelem ora gelem kudu ngreksa kelestarene alam, aja sok demen ngrusak alam. Ning beda kali wong golek wedi niku mboten ngrusak alam. Niku ora ngrusak alam ning ngopeni alam. Open alam. Geneping kaping 5 Srawung tumraping kapribaden niku ya kudu tinggoni. Menungsa wajib ngerti kang pribadine. Nek wis ngerti kang pribadine ora gampang diombang-ambingake marang sapa wae kang estine mung bakal ngrusak marang kamardikaning praja. Tepat. Ing atas aku duwe kanca kok mung muni jen. Kang Gareng. Apa le? Rene Kang. Wah iya. Aku tarono. Ning aku arep nembang. Nembango. Tembangmu sing apik, Kang. Wah iya. Tok salirani dhewe apa mok wakilke? Wah aku duwe wakil kok le.